Jess, selamat malam Kang Mas. Selamat malam, biasa Pak. Biasa. Caranya aku pindah kota ya bahasa Indonesia. Halo Wong Jawa ki sedawane piye ngono bae. Ini sing dalur mboten bapak-bapak, so ibu-ibu. Ya. Memperingati hari kemerdekaan, kemerdekaan kita. Kemerdekaan RI sing kaping 71. 71. Oh ya wis ya Mas. Saiki awake dhewe rasa mikirke merdeka. Oh, sing penting wis merdeka. Sing penting mikirke ku nek mulih piye. Mulih ngopo? Bareng Wahyu kok ya. Wis Wahyu pokoke bengi iki gebrebek wae. Heeh. Lah ngopo? Ha wis mikirke aku malah gebrebek, rasa mikirke aku Mas Ayu, tenang wae santai wae. Lah kowe iki tuwekan kok. Monggo Mbak. Lias, kabar kenapa? Ini pripun Kang Mas? Ini kak Bapak, Jawa nggih Pak nggih? Jawa ini Pak nggih. Sing penting laras. Ngersakne lagu napa Bapak? Mbok blenten panyuwunan mriko. Nggih, Mbok menawi. Ampun mantuk-mantuk tok Mbah. Napa Pak? Uyung. Oh, nggih. Nggih. Lah, lagunipun Jawa. Uyung. Digunakke kendange. Kendange, wo kendange Mas Joko ya. Kok ndak malah BPM-an ae kok. Mangga, lajeng mawon. Uyung katampen kanca-kanca. Bon. Monggo menika kangge kintenaken keluarga ageng ingkang damel unjukan. Nggih ampun legi-legi nggih. Thank you.
biasa rasake paguyuban kreatif pancen piyayi niki pancen kreatif tenan. Sing ngibot, sing ngendang, sing melodi lan sing gamelan iki jan pancen nyenengke. Jek nom kabeh lho Mas Kae rung di bojo kabeh. Senengane kok ngaruworo. Wis to. Ya mbuh aku ya ora ngerti. Jan gayo monggo kelas gaken riyen. Ha hey ha hey. Sok sok.